dikekake maring wong-wong sing padha fakir. Alladzina yawa'ake usiru kan ditahan usahane sapa alladzina fi sabilillah karena berjuang bela agamanipun Allah. La yastati'una kang ora mampu sapa alladzina, tidak punya kesempatan, tidak punya waktu, dorban ing usaha golek pangan fil ardi ing dalam bumi. Aidalikal infaq tegese uta mengkono infak sedekah al mahsusu kang dianjurake opane al ikuril fuqara'i dikake maring wong-wong sing fakir sing ora patek duwe dhuwit alladzina yawa'ake ha tasu kang padha nahan sapa alladzina anfusahum ing awake alladzina wa waqafuha lan padha makafate mawakafkan sapa alladzina ing awak di awake alladzina alal jihadi kanggo berjuang bela agamanipun Allah. Li anal jihad karena sak temene berjuang bila agamane Allah atau perang iku kana ana apa jihad iku wajiban wajib fidalikal zaman ing dalam mengkono-mengkono mongso pada waktu itu waktune Kanjeng Nabi. Jadi ini bicara tentang sedekah, bicara tentang infak, bicara tentang bantuan dana. Layaknya, sebaiknya kepada siapa dana yang kita bantukan itu kita salurkan. Jadi kita salurkan kemana? Kepada siapa? Sing paling apik nek pengen bantu. Alihi lil fuqara, kita salurkan kepada orang-orang fakir, wong-wong sing ora patek duwe. Tapi fakir-fakir mau ora anggar fakir, alladzina usiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ardh, yaitu orang-orang yang tertahan dirinya, tertahan usahanya karena alias tidak bisa gerak bebas. Orang yang tidak bisa gerak bebas, geraknya terbatasi sebab dia ngebeti memperjuangkan agama Allah. Sehingga la yastati'una darban fil ardh, dia tidak punya waktu, tidak punya kesempatan untuk berdagang, untuk bekerja ke sana kemari. Niku wong sing paling berhak untuk nawa kita infaki, kita sedekah. Niki jadi maknane ana wong sing ketungkul bela agamanipun Gusti Allah. Nah niku dibantu. Nah niki al-ibrah bi umumin la bi khususis sabab. Jadi bisa kita ambil pelajaran kullu man muttasifan bi sifatihim nawa fasadaqatu yutalalu. Dene ono setiap orang sing berjuang dalam agama niku yo lebih baiknya kita salurkan bantuan-bantuan ke dia ke beliau-beliau.
Sapa? Para kiai, para santri. Jadi santri kiai ini kan geraknya tidak luasa. Sing usiru fisabilillah. Ketukur ngaji, sibuk ngaji, akhirnya rapatek punya waktu untuk bekerja. Niku nek ono santri sing kaya ngono. Nek ono wong sing ngaji kaya ngono, ketukur ngaji. Tapi kan jenengan iki salah tidak. Ya ngaji yo kerja. Jadi ya untuk duit. Nah, ini yang kita prioritaskan. Wong sregep ngaji, mbah mulang, mbah belajar, gitu, sampai tidak punya kesempatan untuk bekerja. Ini kita kasih tunjangan. Makanya program pemerintah itu dan saya ini tapi kurang mencukupi dana insentif kanggo guru dinia, pondok pesantren. Tapi kok sithik, gitu. Terus ditentu malah bahwa disetujui bahwa lebih banyak dana tunjangan orang yang bergaji di bawah 5 juta. Ini kan janjinya mboten ngoten. So kenyataannya santri niku angkare tetep napa mboten kan kerja nek jeneng pondok ning omah kadang ora kerja. Niki harus diperhatikan. Dikasih tunjangan. Aidzalika al-infaq al-mahsus alaihi lil fuqara alladziina habasu anfusahum wa qafuhu 'ala al-jihad. Artinya sedekah infak yang dianjurkan oleh agama itu sebaiknya diberikan kepada orang-orang fakir, yakni orang-orang yang menahan dirinya agar tidak keluyuran ronorene orang ronorene sehingga siap pakai ketika diperlukan untuk berjuang. Siapa ketika diperlukan untuk mengajar, siapa ketika diperlukan untuk berdakwah, siapa ketika diperlukan untuk ngaji. Waqafuha 'ala jihad, dan dia memang mewakafkan dirinya untuk berjuang. Maknanya segala jiwa ragane niku disiapkan untuk keperluan perjuangan agama. Nek ana wong sing ngene iki ya sudah, bantu tunjangan ekonomi ini. Di anna jihad kana wajiban fi dzalika zaman, karena pada waktu itu jihad perang niku wajib hukumnya bagi siapa saja. Niku jihad secara khusus perang lawan kafir. Secara umum jihad niku perjuangan. Mula kullu man muttasifan bi ausa bi sifatihi. Jadi secara umum segala bentuk murid-murid agamane Allah niku nggih diarani jihad. Kula jenengan ngaji ngene iki nggih diarani napa jihad ya. Nazalat temurun apa hadhil ayatu ikila ayat lil fuqara'il ladzina usiru sateruse fi haqqil fuqara'il muhajirin ing dalem hake wong-wong fakire wong kang padha hijrah saka Mekah nuju Madinah min Quraisy nyatane saking Bani Quraisy. Wa kanu lan ana sapa fuqara al muhajirin iku wa arba'i mi'atin sepadane to kira-kira ana wong 400. Wa hum hale utawi fuqara iku ashabus sufah, wong sing bertempat tinggal ana ing serambi pinggire masjid. Nah, di masjid kiwa tengene ana atape, iki kamar, iki ruangan terus gawe turu. Lam yakun kang ora ana iku lahum keduwe ashabus sufa apa maskanul ummah. Mereka tidak punya rumah. Wis tempat tinggale ning serambi masjid kono. Turune mangane sak dituruti. Wala ashiru lan ora ana sanak kerabat bil Madinati indalem. Wala ashiru lan ora ana sanak kerabat bil Madinati ana indalem negara Madinah.
Di Madinah tempat mereka berhijrah tidak pernah sanak kerabat. Wa kanu lan ana sapa fuqara muhajirin iku mulazimina wong kang netepi al masjid ing masjid. Ya wis anane nang masjid kuwi ae. Wa yata'allamuna padha belajar sapa fuqara muhajirin al-Qur'ana ing Qur'an. Wa yasumuna lan padha poso sapa fuqara muhajirin. Wa yakhrujuna padha metu sapa fuqara fi kulli ghazwatin ing dalam saben-saben peperangan. Wala yastati'una lan orang mampu, ora punya kekuasaan kesempatan sapa fuqara safron ing lunga untuk kanggo nawa golek kerjaan lan dagang fil ardi ing dalam bumi. Di muka bumi ini. Di niki ayat lil fuqara dipun turunaken niki fokusnya menceritakan tentang wong-wong sing padha hijrah dari Bani Quraisy. Nah itu hijrah ketemu Kanjeng Nabi pindah saking negara Mekah menuju negara Madinah. Nanti sampai hijrah niki sampai sekarang dipun anjuraken. Jadi ketika di satu daerah kita tidak bisa memperjuangkan agama, orang iso murid-murid agama dimusuhi dipiye kok ora kuat. Nah, dan di satu tempat lain kita lebih memungkinkan untuk bisa berjuang, nah, maka kita pindah ning tempat itu tadi. Nah, wong muhajir pada waktu itu kira-kira akeh ana 400 sing dipimpin sahabat Abu Hurairah. Ya. 400 wong iku mau dikenal dengan Ashabus Sufah. Ini cikal bakale santri. Ya. Jadi cikal bakale santri ki Ashabus Sufah niki. Ashabus Sufah niku maknane wong sing mangan turu ning serambi masjid di emperan sebelah masjid. Jadi lam yakun lahu maskan wala asyru bil Madinah, mereka tidak punya rumah. Ya wis turu ning serambi masjid kuno. Dan tidak punya sanak kadang. Akhirnya wakan mulazimna bil mas'al masjid, pokoknya ya wis anane nang masjid dan ning masjid ning kono ora turu, tapi ya ta'allamuna al-Qur'an, belajar Qur'an. Piye carane maca Qur'an, piye carane memahami Qur'an, dipelajari. Ketika ayat iki kepahamane piye, ayat iki carane maca piye, dipelajari. Tur wa yasuna nek awan do poso. Nah iki sampeyan yo dadi santri kudune ya ngono. Saiki wis maca Quran, ya deres Quran. Ya napa? Mempelajari pengertiane atau tafsirane Quran. Nek kuat ya poso. Wa yakhrujuna fi kulli ghazwah. Dalam setiap terjadi peperangan, mereka santri-santri di waktu zaman Kanjeng Nabi itu tidak mau ketinggalan. Setiap ono peperangan melu. Akhirnya karena hidupnya niku mbongte masjid niku mawon, terus sibuk belajar Quran, baik bacaannya ataupun pemahamannya, sibuk dengan puasa, sibuk dengan peperangan, ya. Akhirnya la yastati'una safran fil ard, tidak punya kesempatan untuk keluar mencari pekerjaan, keluar berdagang. Habis waktunya untuk belajar Quran, puasa dan perang. Secara otomatis karena tidak punya waktu kesempatan bekerja, akhirnya ekonomi minus, gitu. Nah, wong sing kaya ngene iki, sapa wonge sing duweni turahan bondo kok pengen sedekah infak, ya wis disalurkan ke situ. Mulai kadang-kadang sekarang ini banyak donatur-donatur
lari ke pesantren, donatur lari ke yatim piatu, ke yayasan du'afa. Nah, ini memang dalam rangka janjane cara ayate ngamakno lil fuqara alladina siru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ard. Saiki wong-wong sugih niku ya alhamdulillah akeh sing kebuka menyalurkan sedekah ning pondok, ning yayasan yatim piatu, du'afa, ning kiai-kiai, ning majelis taklim. Summa adamul istita'ati mongko nuli ora anane kuwasa mampu seri maring lunga kanggo kerja. Kenapa mereka para santri-santri ning Nabi sing akeh ana 400 wong iku mau kok tidak mampu untuk keluar guna bekerja, guna berdagang? Sebab imma alasane imma nistiwalihim. Satu alasane ana kalane krana sibuke fuqara atau ashabus sufah bisolahidin klan bagus agama. Wa bi amril jihad lan urusan jihad. Fadzalika mongko utai mengkono istiwalihim bisolahidin iku yamna'uhum nyegah dari ing fuqara minal istiwari sang sibuk bil kasbi kelan nyambut gawe wa tijarati lan dagang. Jadi sampai tidak punya kesempatan untuk bekerja keluar melamar kerjaan, rantai waktu boleh kerjaan, rantai waktu dagang, rantai waktu kerja, rantai waktu, sebab memang listigolihim bisolahidin. Hidupnya itu sibuk untuk memperbaiki agama, sibuk ngaji tadi. Awan ngaji, esok ngaji, sore ngaji, bengi ngaji. Hai serana waktu kanggo kerja. Akhirnya ekonomi kurang. Wa bi amril jihad sibuk dengan perkara jihad. Oh dakwah rono, oh dakwah ono kono perlu bantuan. Tenaga pendidik, oh perlu bantuan, tenaga perang karena dijajah, karena ada kerusuhan dan seterusnya. Fadzalika yamna'uhum minal istighlal bil kasbi wat tijarah, karena kesibukannya untuk memperdalam agama, kesibukannya untuk perang, sehingga tidak punya waktu untuk bekerja dan berdagang. Jadi maknanya ini alasan pertama yang menyebabkan para orang-orang fakir, santri-santri rapaten duit minggu ketumpul memperdalam agama dan berjuang dakwah sana sini cara ini. Wa imma li khafihim, alasan yang kedua ono kalane krana wedine fuqara minal ada saking musuh. Kama kaya keterangan kalau kang ngendikano ing mas sapa Qatadah wa ibnu Zaid li anal kufar karena satene wong kafir iku yakun ana sapa kafir iku mustami'ina padha kumpul sapa kafir haulal Madinah ing dalem kiwa tengene kota Madinah. Wa kanu lan ana sapa kufar iku mata wajaduh dalam semangsane nemu sapa kufar ing fuqara kota lagu mongko mateni sapa kufar ing fuqara fadalika mongko utai mongko khaufuhu iku yamna'uhum nyegah apa daiku ing kufar ing fuqara minas safari sae mau kerja lan dagang. Alasan yang kedua yang menyebabkan para santri Nabi kekurangan ekonomi, kekurangan duit harta, sehingga perlu tunjangan, perlu bantuan, niku mergo takut terhadap musuh. Sebab pada waktu itu kota Madinah niku dikepung musuh. Jadi ora iso berdagang, ora iso kerja betul. Cara saiki diimbar kulit.
Terus sekarang diembargo. Ya wis suwe-suwe kan kentekan pangan, suwe-suwe kentekan duit. Nah, karena tidak ada impor ekspor, belum memadai. Nah, nonton niku. Terus wakanu mata wajaduhum qataluhum. Kapan wong kafir sing mengepung kota Madinah iku mau kok weruh para santri iku mau langsung dipateni. Akhirnya kan metu-metu. Engko nek tewas dipateni. Fadzalika yamna'u minas safar, karena ketakutan dibunuh musuh yang selalu mengepung kota Madinah, akhirnya tidak bisa keluar dari kota Madinah untuk bekerja ataupun berdagang, sehingga lama-lama ekonomi kurang, lama-lama kentekan duit, kentekan bekal makanan pokok. Nah, hari sing sugih-sugih ayo domba turunu. Ya supaya sampeyan nek pondok iki barang nek pondok suwe-suwe kan iso kentekan duit gitu. Hari perlu bantuan, perlu kiriman, gitu. Kirim, sing ngirimi rane ya wis diutangi kancane sak piturute. Wa imma limaradhihim, alasan yang ketiga yang menyebabkan orang-orang ashabus suffah itu tadi kekurangan harta karena lorone fuqara ta ashabus suffah. Bil juruhi klan piro-piro tatu kama kaya keterangan kalau kana dikano ima sapa Sa'id bin Musayyab karena sakit penuh dengan luka karena ikut perang dulu luka-luka ada orang iso metu kerja orang iso metu dagang lama kelamaan kekurangan pangan, kekurangan duit. Nah, sing sugih-sugih ayo salurno bantuanmu ke mereka. Wa imma wa li azhim lan karana apese fuqara ta ashabus sufah li fakrihim karana fakire ashabus sufah tu fuqara kama kaya keterangan kalau kan ketika lahu ingmas sapa Ibnu Abbas. Wadhalika utamna azihim li faqrihim iku yamna'uhum nyegah apa azhum betul ing fuqara minas safari saengo golek kerjaan lan lunga kerja lan apa dagang. Nah niki sing kadang dialami oleh kita sekarang. Nopo ekonomi kita kok ndak muda-muda, nopo ekonomi kita kadang-kadang kan di azhim li faqrihim. Karena apes sebab bagian maknanya tidak punya modal. Jadi orang di modal. Nah, orang di modal akhirnya orang iso metu orang di duit akhir metu. Gampangnya kalau sampean arep golek kerjaan ning ngarep. Niku butuh bensin, sementara saya dituku bensin orang ono. Ya wis saya wis donean. Utawa dagang ning ngarep. Dagang butuh modal untuk membeli bahan dagangan, sementara sengagi tuku bahan dagangan orang ya wis butuh kabeh akhirnya mendekam. Ya ora iso kerjaan, ya ora iso dodolan sebab tidak ada modal. Lah ngene iki perlu bantuan. Jadi kita niku harus kayak kok nganggur, kayak kok ning omah, kayak kok ora kerja dan apa kok ora beraktivitas. Niku jangan dicela dulu. Boleh jadi tidak karena pemalas, tapi li azhim li faqrihim. Boleh jadi karena tidak punya modal. Tak takoni, saya kira tak modali piye, tak bantu piye. Siap lah boten atau iki tak modali ngoten. Ya tapi boleh wong sing sadar ngeten iki kan angel itu. Fa'asa mongkonulin dorong sapa Allah Gusti Allah alaihim ngatasi keibantuan fuqara an-nasain menungso. Oleh sebab itu akhirnya Gusti Allah memberikan dorongan kepada manusia sing punya turahan bondo untuk membantu mereka supaya bisa bertahan hidup, supaya bisa berusaha
berusaha nek sing ora modal supaya nek iso dagang, supaya seneng kerja dan seterusnya. Fakana mongko ana sapa man wong kuwi ndau ana ing sanding manfaat utahe turahan bondo atau mongko menehake sapa man ing fadl bi ing fuqara bi lawan turahane bondone ida amsala ikane sore-sore sapa man. Sehingga karena ada dorongan dari Allah agar yang kaya memperhatikan yang miskin untuk diberi bantuan. Laki-laki sing dibantu itu orang malah pengangguran. Nek cara niki kan pengangguran sing belum punya modal, sing apa meneh karena lara karena wah total iso usaha. Dan sekarang yang dibantu niku malah UKM. Laki-laki yang sudah punya usaha meskipun menengah. Nah, ada yang kaya makin kaya, yang miskin tetap semakin miskin. Jadi ya sing perlu modal, sing perlu bantuan iki ya sing belum bisa bergerak. Repot. Iki sing modal malah paling orang menengah. Malah bos-bos gede semakin disediani modal bank sedemikian besarnya. Ini pengusaha itu tambah gede. Niku bank leh nyediakno modal bantuan pemerintah bareng kuwi tambah gede. Sing randu-randu dibantu sesasi 100-200 wis senenge rata ruang itu repot. Ini yo piye? Jadi wis ndak sesuai dengan ayat niki jajane. Yang sabuhumul jahilu ahniya aminat ta'affufi ta'rifuhum bisimahum. Yang sabuhum kang nyono ing alladina atau fuqara sopal jahil wong sing ora ngerti kahanane fuqara. Kahanan sebenarnya fuqara ania ing wong kang sugih. Minat ta'affufi krana oleh jaga fuqara saking jaluk-jaluk. Artinya orang gelem meminta proposal, ndak gelem meminta bantuan. Orang gelem ngeluh jaluk bantuan. Ayatuhum tegese nyono ing alladzina fakir sapa man wong lam yahtabirkan ora gelem nyidiki sapa man amrohum ing perkarane alladzina ahniya ing wong kang padha sugih lidharim karena oleh martilake atau ngitakake alladzina atajamula ing berpenampilan bagus. Untuk sekarang tampil nijis ya. Tampilan ini cis ya, kayak kan sahiman tampilan ini cis orang nyongko kemudian randui tidak tampilan ini kan kayak dompetnya kan andre ini itu asal sufata santri tenanan kudu ono tajamul pas ini cis kalau ambil ini cis kemudian duitnya ya cis sisa dompetnya nitis berarti rak andel itu. Nah itu asal sufah santri tulen. Wa tarkihi lan tinggale alladzina al-mas'alata ing jaluk-jaluk. Nah niki. Jadi asal sufah niku masyaallah santri tulen. Awit zamane Kanjeng Nabi. Niki yang harus kita tiru. Beliau niku berhak untuk mendapatkan prioritas bantuan infak sedekah. Tapi dalam kondisi semacam itu, dalam kondisi kekurangan ekonomi, yahsabuhumul jahilu anya aminat ta'affuf. Beliau iku disangka wong sugih. Wong sing ora ngerti sebenarnya keadaan sebenarnya itu nongko dhek iku sugih. Pak Khair, mungkin wong sing ora ngerti Pak Khair itu disangka sugih. Tapi tampilan ini cis ya. Undane ceketer. Nah, sugih. Metu. Ya, ora nyangka. Ya sabum aja hidup ahniya aminat ta'afuf. Jadi niki santri harus niru ngeten iki santri itu. Meskipun orang di duit, tapi ojo ketok-ketok
diketok-ketoke ngono lho iki mesti ngono ya. Meski peran didul aja diketok-ketoke nek ra duwe duit sebab kok ketok-ketoke ora ulung tentu dibantu malah sebab sedikit sekali orang yang punya kesadaran pemahaman nek bantuan itu justru diberikan kepada para santri jauh saiki yang paling berhak di fuqara alladziina usiru fi sabilillah santri kiai saiki. Iki awak zaman siki wonten santri Kanjeng Nabi. Lah, kenapa kok disangka sugih? Kan sugih tenan. Sampeyan tahu ora tahu ngangklok. Ora tahu. Ndira kok Pak Khairul? Ora tahu. Aku harus tuku bensin kok.